Tresno jalaran songkoku lino. Sayo, sayo, sayo. So mas, ora iso turu e. Turah piro mambengi? Ya we turah setitik kae tuwa-tuwa yo nggo bayari werna-werna. Semeneh iki nek kira-kira nyambut gawe iki kancane sithik wae ora. Sedulure dhewe kabeh. Ya, nek apa esuk dadi wong ketrima awake dhewe tak bangun omahe. Tak kaya emper-emperan kena nggo wadah kotak. Nggo wadah gamlang. Harus tak lumayan toh iki agak mikirake arep golek kendaraan. Ayo kudune kodho kowe, Mas. Ila-ila tilik sedulur tua barang iki nek boncengan ra ketok serem. Aku anggo nganggo helm. Wah. Kacamata terus numpak Honda nguk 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 nguk. Wah, wow, udah kok ini nguk-nguk-nguk. Ah, nek meng 69. Nah, di tumparan nyuara nguk-nguk-nguk-nguk-nguk. Nah, ketok serem. Engko nek ana momen, ayo tegurke kalen. Wong ora duwe SIM, ora duwe layang kok. Senengane cok bos ngepit wae, Mas. Ora. Sing regane sithik. Ah, boncengke kowe padha karo boncengke dreme. Aku ki mbiyen ndelokke iki ketok kaya seneng kae, jan-jane iki wong kadingiringan ketok luwes kae. Nenek kadhing arep kecilik ngirung sithik. Nek kadhing urepan ora patek serem nek kadhing mburi jan tak sawang kaya wah jan serem. Ha kok saiki malah kaya ngono. Beduduk. Engko wae ya kaya gotoe. Lah ya kok isa-isane setel ngono. Wis sedang ada agar itu mat tadi karo wong lak wit. Ya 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 aku tak ngalah. Are kepiye meneh karo wis kebacut sumpah mati karo kowe. Ora kena sok dolan karo Kakang. Agar sok dolan karo Kakang ngajati kowe diwarai nyeleweng-nyeleweng. Penyakit ora. Wong ya ora wong aku nek nang omah ya ming kuduk ora. Takono bocah-bocah nek ora. Duite wingi nang ndi? Karang aku jagong tak nggo remintek kok main ki beborosi, dancur-ancurake. Ora kena main. Aja to dah. Wager ora kena Aja. Ha kok njuk karo aku kok nek nekat kaya ngono kowe Sri ya. Wah, jan ya wis tak ngalah karang ya. Kudu ngene lelakonku. Ha wong kok ora iso bebas karo wong. Ha mongko wong-wong kene do melu Kang Petruk, melu Kang Gareng ki. Do seneng ya aku mah dilarang. Golek pengalaman, pengalaman, pengalaman. Pengalaman kok ngono dak. Bacut-bacutke ora. Ayo ming seneng nonton. Nonton. Nonton apa?
ayo ndelok film syuting dhewe. Nek syuting dhewe ki yo aku ki anggapmu kaya Roy Martin ngono apa? Mas, apa? Ah sesuk dilumpuk-lumpukke ya, Mas. Wis tak tukokke gendaraan. Arek ngono karang ya wong wedok ya kudu sing gemati karo bojo. Ke anake ya wis ora perlu kaoke. Wis anggere kowe nganti tambah anake pejet. Anak kuwi cukup setitik anggere dipimpin sing apik-apik ora. Karang aku kuwi sing rada gelo anakmu sing lanang rada pelu. Sirku mono ya. Mbok menawa mengko nek apa iso ganti sing oleh sing apik ngono. Ah sesuk dimarek-marekke wong kae bocah yo ngerti karo wong tuwa. Tegesene wong tuwa agek do ngasuh bayang ki ora wani yuk jag-jagan wing cok nginjen. Ora wani njuk mribene karo wong tuwa ki ora wani. Ayo kuwi sing tak jaluk ya cok kok ngono. Mulane sing ngajar bocah ki kudune wong wedok ngono. Wong wedok ki wajibe kudu ngandani karo bocah-bocah ki ya tak penke gak sing gedhe wis sekolah kowe seneng. Angger anu ya yu. Susu nek kondur tukoke oleh-oleh. Karo mbokne kok cok muni yu. Barang aku men ketok isih gadis e. Anakku cok tak ajari tak kon muni yu karo aku. Kowe ora sowan, Mas. Ora aku, agak arep rae ngaso. Anggep nyambut gawe sewengi ngono ke samakku saya ora. Pijetan aku sih. Yo karae sedike bojo ya kudune tak pijete wong. Sing wajibe tak golek sandang pangan. Ayo kok aja seru-seru. Wong tanganmu ki kaya sikil gajang kok padha karo tok putungke. Iya. Gon weteng yo ora wae. Sing kesel gon sikil kok weteng dinyet-nyet. Karang bae rada kempes sithik ajare kok weteng kok kok kene. Sing wedok kok kene, sing lanang kok kene. Dadane mbok yo ora. Iya. Patenono aku. Aku mah do telodel. Karang main mari le kesel kok ya mari-mari dengkulmu mlecet kuwi ora mijeti kuwi milara wong. Danwon. Danwon. Kancing kae. Wis meneng wae. Ya mikir kae sesuk burine anake nek apa munggah. Ah iya ning aku kok winganane kok ngimpi kok ora apik. Ngimpi apa? Ketoke aku ki karo kowe ki mlaku-mlaku nyabrang kali kok keli iki gek impen apa ngono. Arep angler. Nyabrang kali ki nyemplung banyu to kuwi arep anyes ngono. Keli tak angler manut banyu. Oh ya syukur nek ora ana apa-apa mun aku arep ngasu. Kesel temenan ya. Sikilku lempoh. Kowe agak nyambut gawe kok ngono sambate ngarwara. Ndae bo nek terus-terusan. Ora nek puno sing dijongkok sing ora-ora. Orang ora niat nyambut gawe kok niat nyambut gawe, Mas, mbok yo ora. Rasa werna-werna kawon. Lawang do didayoi malah tinggal turu kalau truk. Wah, mancan bagong sok sembrono.